Nyenengke banget. Semen dol nganti sik ya, Nak. Yo, Mak. Alhamdulillah, sowan rene, Nduk. Yo, Mak. Sowan nendi to iki, Mak? Iki sowan mapan ana ing lapangan Rakai Pikatan. Depan kantor pusat TWC Prambanan, Nak. Yo. Awake dhewe kok sowan rene iki jane kepiye, Pak? Ayo nang kene iki genah wayangan ngene kok piye to? Iya, wayangan ning maksude iki sing nimbali sapa dalam rangka apa? Oh ya, Nduk. Iki persembahan saka PT TWC utawa Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko. Dene acarane ya kuwi HUT PT TWC sing kaping 44 taun. Oh. Dadi iki dalam rangka HUT PT TWC sing kaping 44 ya, Pak. 44. Mula iki ngaturake gunging panuwun dene awak dhewe sing dipercaya, Nak. Taun wingi ya wayangan sing asta Mbah Geter. Saiki genti awake dhewe. Ning wingi iki Mbah Geter ya berperan penting sing gaweke naskah 2G wingi iki sing dadi sutradara wayangan saiki Mbah Geter. Iya, Pak. Matur nuwun kanggo Mbah Geter sing wis ora kendhat gaweke naskah go awake dhewe. Ora kedatang kudu dadi sutradara. Uga matur nuwun kagem keluarga besar warga laras sing uga kula wentah wae dhewe. Ya, Nduk, wajan matur nuwun ya, Nduk. Lan uga ngaturake gunging panuwun wonten ngersanipun Ibu Febrina Intan, Direktur Utama PT TWC. Dene sampun kepareng nimbali awak dhewe sak kanca warga laras. Ya iki, Nduk. Iki minangka tandha bukti yen to iki minangka tradisi perusahaan yang sesuai dengan semangat untuk menjaga budaya lokal. Jumbuh kelawan pengendikane direktur utama bahwa wayang kulit lekat dengan cerita yang mengandung nilai-nilai estetik, etik, humanisme, dan sosial. Mergo wayang kulit kuwi ora mung sekedar hiburan nanging piye tontonan sing mawa tatanan lan mengku suroso tuntunan. Mula kejaba iki pinangka ngeluri memetri kabudayan tilaraning nenek moyang, nanging iki uga pinangka upaya yento PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko terus meningkatkan kualitas pariwisata di Indonesia melalui 4 pilar pengelolaan dan pengembangan wisata, yakuwi edukasi, konservasi, spiritual, dan pariwisata. Iya, Pak. Dan melalui upaya ini diharapkan bisa ikut serta memajukan dunia pariwisata yang berimbas pada peningkatan perekonomian Indonesia. Apa meneh tanggal 15 Juli wingi ngepasi HUT PT TWC 44 tahun. Mereka PT TWC kuwi berdiri tanggal 15 Juli 1980. 1980. Wingi kegiatan memperingati hari jadi PT TWC ke-44. Kegiatane utawa agendane ya warna-warna, Nak. Iya, Mak. Banjur apa wae kegiatane, Mak? Siji, kirab budaya. Iya. Pengajape bisa dadi sarana silaturahmi lan uga bakti sosial lan reresik candi, Nak. Kaping pindho TWC Care and Share
penggalangan dana bersama Insan TWC bagi 100 anak yatim piatu dan 44 janda kurang mampu. Loh, kurang ngelok apa? Tepuk tangan buat PT TWC. Banjur apa meneh, Pak? Ana meneh. Sing kaping telu, ziarah makam almarhum Bapak Haji Budiarjo di dusun Cikalan Wanurejo Borobudur. Panjenengane kuwi mbiyen pinangka direktur utama PT TWC yang pertama. Saka 1980 nganti tekan 1985. Oh iya, Mak. Kegiatan ini dilaksanakan untuk mendoakan sekaligus ungkapan rasa terima kasih kepada almarhum Bapak Haji Budiarjo atas jasa dan jerih payahnya bagi PT TWC. Beliau sangat kuat dengan visi pendidikan dan kebudayaan, perjuangan serta kerja keras membangun pondasi bagi PT TWC. Nah, 44 tahun ini menjadi momen penting bagi PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Bokono untuk memberikan kemanfaatan yang lebih luas kepada lingkungan dan masyarakat. Bukan sekedar selebrasi, tapi kehadiran PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko iki dapat memberikan makna lebih mendalam serta dedikasi yang terbaik untuk bangsa dan negara. Jumbo kelawan tema HUT PT TWC ke-44 ya kuwi nunggal tekad, nunggal rasa, ngrungkepi budaya. Oh, nunggal tekad, nunggal rasa, ngrungkepi budaya. Ya, ya. Sing maknane menyatu dalam kebersamaan, satu jiwa, satu tujuan, membangun kesatuan niat baik, tanggung jawab bersama, tolong menolong dan rasa saling percaya, kolaborasi serta menjaga nilai kebudayaan yang berdampingan dengan kehidupan bagi Insan TWC. Harapane PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko tumbuh menjadi perusahaan yang matang dalam mengemban tugas untuk menjaga dan mengelola destinasi wisata cagar budaya. Iya, Mak. Selamat dan sukses selalu PT TWC. Tepuk tangan untuk PT TWC. Wah, jan. Ning iki yo nganu kok, Nok. Kepiye, Mak? Awak dhewe mayang ning kene iki yo. Wah. Jan nyenengke, Nok. Nyenengke, Mak. Iya. Biyen swargi Bapak. Iya. Ki Sena Nugroho ki yo. Langganan ngastono kene, Nok. Langganan, Mak. Langganan, langganan. Yo. Yo, mula. Ayo. Matur ngarsaning para penonton, para pamirsa, namung sekedap kemawon ngucapaken asta kintun donga kagem swargi Bapak almarhum Ki Sena Nugroho. Monggo kula dherekaken khususon ilaruhi Ki Sena Nugroho bin Ki Suparman Cermowiyoto ilahulumul Fatihah. Amin. Wah, amin. Matur sembah nuwun. Iya, Pak. Ya wis, Dok. Aturke, wis ayo caos panglipur. Caos panglipur jare ana bintang tamu. Enek-enek bintang tamune iki. Sopo, Mak, bintang tamune? Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Oh, gayeng iki, Mak. Gayeng Mbak Tatin. Mbak Tatin Bagur Brand. Monggo ya ben diterangke Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ayo. Oh. Diaturi jumeneng no, spot, spot, monggo, nah, monggo. Spot. Kendeng terbanding antara
panuwun. Selamat malam. Selamat malam. Aduh, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Mak Cange. Yuli Mbok. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Elisa. Wah, wedhe suarane. Ketok saka nggon tampungan anu, apa jenenge udarane gading iku iso marake. Wah, aku ora iso lho Mbak. Aku nek misale dadi dalang, heeh. Kuwi kon swara limbok ngono aku angel. Yo, coba kan? Nek kowe. Lho, maksudnya aku dadi limbok ngono. Coba, coba. Yeah. Yo, Mak, ngono. Iya, Mak. Oh, iso. Iso. Tampungan udarane ya gedhe. Oh, oh, tampungan udarane malah gede kono tibane. Yo ora. Aku ora nggawa tampungan udara lho, Le. Iki gandeng sak anak-anake. Heeh. Sak anak-anakmu. Ya anakku ya JSD ya, ya iki berarti. JSD, Kakak. Mas. Ya. Sugeng dalu menika Mbak Limbok, Mbak Cange. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sak durunge dilanjut aku arep takon iki sebagai dalang Mas Gading ro Mas Gadang. Perasaane Mas Gadang siki piye, Cak? Anu, perasaane piye? Mayang ning gon candi ngono. Wah. Seneng terus dor seneng ngono kabeh seneng sinden turah senenge ora iso diungkapkan dengan kata-kata. Oh, saking senenge berarti seneng banget. Oh, bangga pol. Ya pol Gading. Wah, ra idem lho, ora kaya Mbak Tatin mah aku ra iso idem. Seneng terus dor. Bahagia, bahagia. Sejahtera. Marem. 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 Mongkok, mongkok. Jos. Nek aku jujur aku mau terenyuh, ya Mbak. Yeah. Pertama kali mau talu dimulai, aku wis brebes mili. Soalnya ya ini kembali ke kita kan dulu di sini posisi sama posisi Pak Seno. Sama, nah, posisi sama yang sama dan sama Pak Seno. Jadi bahagia sekali ini kalau enggak karena Mas Gading, Mas Gadang dipercaya sama Ibu Direksi dan seluruh Direktur maupun Komisaris PT TWC, ini tidak akan terulang seperti ini. Jadi kita ucapkan banyak terima kasih. Ini termasuk heritage. Wow, heritage ki ora mung candi-candi tapi juga wayang kulit ini yang harus dihargai dan dijalankan terus. Iki jenenge diteruskan ning generasi berikutnya. Umurmu pira? 19 tahun. 19 Gading? Kulo 18 tahun niki. Oh iya. Umurmu pira? Aku takon umurmu pira? Aku mbiyen nek kene isih enom ae saiki aku wis tuwa. Wis tuwa. Kira-kira wis tambah 5 tahun saka pas aku ning kene dadi bintang. Ya luwe ya. Iya, wis luwe. Aku sekarang 300 setunggal 101. Wis kepsekawan. 101. 31. Pira kowe? Kowe pira? Hah? Kowe pira? Aku undang-undi karo Gading karo si Gading. Kowe pira? Kacek seperapat. Kacek seperapat dadi pira? Dadi 18 seperapat. Nyepai. Mem engkang baku niki saya apresiasi untuk masyarakat yang hadir wonten lapangan, wonten ngajeng. Lapangan Rakai Pitakan. Rakai Pitakan niki wonten ngajeng kantor TWC meniko. Yeah, luar biasa ya Mbak Elisa. Luar biasa tumblek-blek. Wah. Tumblek-blek sakake wong. Tumblek-blek ora blek. Blek. Tumblek-blek. Blek. Yo, akeh masyarakat sing nonton iki bukti bahwa yo masyarakat Jogja daerah wetan opo mbuh iki ngendi wae. Jogja paling adoh pundi niki? Sleman wonten? Bantul wonten? Gunung Kidul wonten? Wah. Kulon Progo wonten? Lah, kabeh do tumblek-blek ning kene. Durung sing streaming wis 2000 ya. 2000, Mas. 3000. 3000 lho nek tumpuk kene koncene ora sedeng gone ya. Niki mugi-mugi iso nambahi laris bakul-bakul yang ini UMKM yo jamaah. Bakule akeh tenan lho saya saka kono tekan kono mubeng akeh banget. Mayoni ra kowe? Eh? Mayoni ora? Urung. Urung. Urung piye? Pon do jajan dereng. Oh nggih sae ngaten niku aku nggih matur nuwun mau kula dilalah dijajake mie ayam. Tadi aku ki mangan mie ayam ki malah dijajake karo sapa karo sapa. Lah aku rung kenalan bapaknya langsung mbayari aku. Ya suwun nggih Pak, ngono ae aku. Ya kowe saiki gentenan mbayari. Mbayari sapa? Sakmene iki. Oh ya kowe sik aku arep mbayari. Ada anak-anak 3 orang boleh maju ke depan. Iki aku paitan yo bocah 3 orang yo. Naik ke atas panggung tak kasih pertanyaan, nek iso jawab tak kasih. Kocoku Mas Tatak mau nggo dhuwit ora ya? Bocah. Ayo. Hei.
iki bocah. Oteng-oteng. Teng. Sing bocah kok njuk sing ngene dong. Bocah-bocah ayo tiga. Yo ini ada satu. Mas Tatak tegar. Ayo di sini-sini ya. Eh ya udah dua kurang satu. Ayo sing nang mburi clear. Sing do nang mburi clear ki yo do maju. Ayo kurang satu. Wah. Telu wae lo cepet-cepetan lo. Lah pira wae cepet-cepetan. Lho iki nek akeh yo engko nyeket-nyeket. Nyek 5. Aduh, Pak sing streaming kula nyuwun ditransfer nggih niki kula paitan 300 jane mbalekke le njajake mie ayam wau. Eh, kuwi tok pecahke dadi ketan ben iso dadi wong 6. Di sapa duwe? Wah, kok tambah ki cindile. Wah, lah boros. Pira iki? Oh, sik ibu sing 6 pas lho, Sa. Isih tambah meneh. Karepmu sapa sing arek kendhek luwe? Enam iki yo sik. Waduh, wis bob. Wis. Saku bagok. Iki dhewe. Iki duwe 50an ra dipecah, Bu. Ana ana aku pecah sik. Ben ko anu yo, ben ko padha kabeh. Yo kenalan dulu. Waduh, nggawa wayang. Namane siapa, Le? Izhar. Hah? Izhar. Izhar. Ezhar. Ezhan. Ezan. Umur 9. 9. Iki kowe nggawa wayang apa? Bagong. Weh, bagonge, bagong jenis apa? Katok kolor. Apa-apa lho. Bener ora Mas iki lho delokke. Iya. Nah, katok kolor iki mbiyen sapa sing sok nggawake bagong katok kolor Abang? Almarhum Kiseno. Weh. Wah, keren banget. Oke. Ning pertanyaane dudu kuwi aja bangga sik. Sing iso jawab entuk hadiah. Heeh. Nek ora iso? Hah? Nek ora iso? Nek ora iso ya Bali. Oh, Bali ya. Oh, nek kowe gelem engko tak nai lotes gelem rale. Aja windek ibu-ibu. Ya. Ya, ini pertanyaannya. Tahu enggak ini namanya lapangan ini namanya lapangan apa? Tahu. Enggak tahu. Mau nyontek enggak? Ya udah yang gampang aja. Pertanyaannya, salah satu ini candi namanya candi apa? Candi Prambanan. Ya benar, benar saya ketewu. Ah. Oh ya iki. Iki kowe arep urunan apa? Oh. Ra mungkin ya. Mas, makasih ya Izan. Ya, oke sebelahnya gentenan kene. Sadirana. Iki aku telu-telu ya. Heh, kowe kono. Kene papat. Oh ya, ini namanya siapa? Dibuka dong maskernya, udah enggak corona kok. Namanya siapa? Vano. Hah? Vano. Vano. Kelas berapa? Kelas 4. Oh kelas 4 wis pinter iki. Tak kira nah. Namane manuk. Wah. Manuk. Ae kupinge. Lah aku suka kene ra krungu lho. Namanya siapa? Kok iso ra krungu kowe paling cedak son lho mbangane aku yo. Kan aku dijak omong-omongan dadi manuk oh manuk. Sebenarnya Vano. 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 Selain Candi Prambanan ada candi lain. Ini kawasan TWC, ada candi apa namanya? Ada tiga. Satu Prambanan, sebutin salah satu lagi. Candi Mboko. Ya, satu aja aku ndak liane nyontek. Wis bener. Ya. Seket. Alhamdulillah harga jajan apa? Kendang Jaipong. Weh. Wow. Kendang Jaipong. Seket. Tambah isa. Kowe arep tuku nang gone sapa? 50.000 kendang Jaipong ning gone seniman sapa? Iki nggo nambahi. Oh, nggo nambahi. Tos e, berarti wis nabung nggo tuku kendang Jaipong. Jadi cita-citamu jadi apa? Apa ya? Pengendang apa-apa lah jar. Dalang wae. Dalang wae, jos. Ya ngene iki. Salim karo Mas Gading Gadang ben nular. Ah, lah iki dadi dalang kok. Nggih. Lah pintar. Ya sing loro wis rampung gek mudun gek nggo jajan. Ya gentenan kancane. Sing iki sapa jenenge? Azra. Azra, kene agak sini. Biar ditanyain sama Mas Gading. Ayo Mas Gading kasih pertanyaan Pribon. Buat Azra. Karmu tanya apa? Tentang ini, Mak wilayah si, ini. Sing ngenai pertanyaan iki. Hah? Ben Mak Cangik sih. Oh ya Cangik sih, ayo. Gadang. Yo nggih, sing gampang wae. Sing gampang. Yo. Ngokke iki mau. Kan mau wis loro candine. Ulang tahun ke berapa PTTWC? 44. Engko sing nganggo mic. Nganggo mic. Ke 44. Nah. Benar, cocok? Benar, cocok. Yeay! Wis cilik tok,
pinter-pinter ya. Pinter-pinter. Aku entek gitu teh. Ya. Lah. Ya ini namanya siapa? Iqbal. Iqbal, umurnya? Umurnya 9. 9? Weh pintar, 9 tahun. 9 kok cilik toh. Heh. Berarti kalau 9 tuh es. Eh ngapusi rah. Hati-hati. Ngapusi boten umurnya. Ora, aja nangis, gur tak takoni aja nangis ya. Lah weh mbok de gak lak rupane. Umure pira? 9. Kok cilik? Karet pi. Heh? Ora iso digedhe. Kurang. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3 kok cilik ya? Yo wis rapopo. Joben dhewe-dhewe. Wis tetak urung le. Tetak urung le. Urung. Urung sesuk nek tak cedak. Sesuk nek tetak njuk dadi gedhe ya ta? Iki apa awake? Apa? Dipertanyai. Iki ngejak omong e. Oh iya. Pertanyaannya biar Mas Gading. Mas Gading yang tanya. Sang taun e. Pertanyaan loro e telake. Nah, pertanyaan bab pewayangan. Pewayangan. Nggih rada mlenceng sithik. Dar. Oh, wis do dar. Iki berarti tanggap kok ya. Heh. Punakawan cacahe ana pira? Ya, punakawan cacahe ana pira? Papat. Bener mboten? Papat. Bener. Lagi selawe ewu wi urung jenenge ngerti apa ora jenenge? Jenenge. Kok jenenge Tatin tak tutuk sisan. Bapak-bapak sing anu, sing nyonteki bapak-bapak kok. Punakawan kok Tatin. Sapa sing muni mau? Sapa? Semar. Mar terus. Gareng. Petro. Terus. Gareng. Terus. Bagong. Yes. Bener banget. Sah. Sah. Kok kurang ya iki sih. Weh, iki ono sapa iki? Polek mat. Dah, yang ini sekarang cewek nih. Sesuk piye le gedheke ya sakmono ya. Lah wong durung supe tok rasa khawatir. Sang tahun kok sama. Kecil. Ini lagi, siapa namanya? Namanya siapa? Kinanti. Kinanti. Umurnya? 10. 10. Oke. Okay. Ini SD kelas berapa berarti? 4. 4. Oke, okay. Pertanyaannya sekarang. Tadi yang udah disebutin candinya itu baru 2. Prambanan sama Boko. Ada satu lagi ya. Candi yang gede banget ono ning kono daerah Jawa Tengah Magelang jenenge apa? Borobudur. Sing mantep sing sing seru. Borobudur. Ya benar Borobudur. Iki mos bisi-bisi. Kalau aku nanti enggak bisa jawab pertanyaan gimana? Tadi namanya siapa itu? Mbak Kinanti. Kinanti. Ya. Nah, gandeng namanya sama kayak Mbak saya. Iya. Niki 50 sendiri dari saya. Oh iya, kira si do iki tak go kancane ya. Apa ditambahi? Wes ora iso kuwi digowo. Sini Dik, niki Dik. Kok cek arep dijaluk timbilan niki. Tuna aku tuna. Kowe iki mbok ya metu mbak aku wis modal 300.000. Gah, wong aku saiki wis ora cetha kok arep. Ya piye-piye ngono lho, ora ketang manjer 150 wis ben netizen iki wis ngerti nek Tatin iki pelit wis ngono kuwi bae konjok pasrah bae. Ini namanya siapa? Anggraini Arianti. Cowok ini oh cewek toh tak kira cowok. Kuwi ya ngertine cowok toh Pak Dalang Mas. Oh alah. Oh, tomboy iya. Sayang. Oh tomboy. Boleh gak apa-apa itu boleh, kan jati diri masing-masing. Anggraini. Oh iya. Anggraini ya jeneng wayang loh. Nah, Anggraini. Panggilannya siapa panggilannya? Ari. Oh Ari. Oh Ari, oke. Okay. Umur berapa umur? 17. Oh wes gede. Iki nek sing angel wae pertanyaane. Ayo dak. Kae sing angel maneman 50.000 yo. Kowe iki wis kondang wonge lomo, aja dadi pelit-pelit. Kok sing ndek kono barang mau dijaluk nek timbilen kapan?
rohku ki telu wae gek satu-satu sak kok pitu. Rapopo dermawan ki ya ngono iki tombok rapopo. Gak aku. Gek yo tatin ki pisan-pisan ra pelit. Kowe saka ndek sapa? Aku. Sponsor ta? Ora. Ora apa? Dadku dhewe. Tenan. Tenan, aku iki durung bayaran lho. Aku ya urung kok. Lah iya, kowe paitan sekno lho dhewe. Aku gur nggawa lotes nek gelem lotes. Lotes gelem, Mbak? Yo, pertanyaannya dari Gadang. Yo, sing rada angel tentang iki. Daerah-daerah apa panggung kene, apa candi, apa-apa bebas tentang heritage temane yo. Heritage. Apa ya? Gamelan. Wo. Yo. Piye gamelan? Ya. Sing iki sing digesek-gesek. Sing namane. Digesek namane apa? Biola. Penontonnya do ngepeki yo. Wong kowe yo ngepeki kok. Yo. Apa namanya? Kabab. Abab. Abab pihak itu. Abab. Bukan apa, ulangi yang jelas. Rebab. Rebab. Itu baru 10.000. Itu lagi baru 10.000. Lagi 4. Salah satunya yang di tengah sendiri namanya apa? Kendang. Kendang, benar hey. Lagi 20.000. Yang pojok itu, yang ada itu, gede-gede itu, sing, yang... Sing lawar joy mah aku rangonora. Sing gandol apa sing udu? Udu sing gandol, sing ditabuh tutuk ini. Nah, yang gede sing namanya apa? Parjo. Parjo! Betul! Parjo ini sing nabuh. Parjo itu nama penabuhnya. Parjo itu yang nabuh, Mbak. Kalau instrumennya bukan parjo. Mosok nabuh parjo. Iya. Manut wae. Kenong. Ya, nah. Itu baru betul. Oh, kenong. Okay. 30.000. Nih yang dari ini kayu apa? Angklung. Solikin. Gambang. Gambang, benar. 40.000. 40.000. Terus sebutkan. Niki mbak. Hah? Ayo, kui, sing dicekal Mas Gading, jenengnya apa? Depane C. Cempolo. Weh, benar. Iki penontonnya ngasih kepean ini. Sas, lumayan tor. Nggak tuku apa? Es. Ibu. Oh, nggak ibu. Oh, ya. Anak berbakti anak buat berbakti. Ibu. Siap. Minta foto, nak jaluk foto saya ketemu lho. Bali ya. Ameng Bali meneh duwite. Mesawi biasane 100 ya Dek nek jadi saya ket dipotong. Lah tak potong. Anak-anak 50, orang dewasa 100. Oh. Toneng biro loko. Padake ketek. Apa? Ya sing sebelah dulu ayo ditanyain Mbak Tatin. Duit iki betul tak, kowe gentan ngetok duit. Malah jan nyusah kita iki, Cek. Sedekah kok. Sedekah lho bocah-bocah. Ora oleh pelit-pelit. Yo iki duitku sekseni ya. Yo. Yo. Yakin dudu duit sponsor? Udu, urung entuk. Iki urung entuk, sponsor ada sendiri nanti tak sebutkan. Dek, lek jawab sing tegas sing seru iki mergane duitku ya. Hei, aku lho wis pira mau, kowe lagi 50 wae. Ya ora apa-apa. Lagi 50 iki lho. Kudu yang tegas ya. Namanya siapa? Ajeng. Hah? Ajeng. Ajeng. Kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6 ya. Pertanyaannya dari siapa ini? Pertanyaannya dari aku. Hah? Tadi dibikin bahasa Jawa krama ya. Bapak sedang tidur, saya mandi. Orang gak oke. Ya Ben, umur kelas berapa kamu? Kelas berapa? Kelas 6 mas diajari oh, bahasa ya. Jawa. Ya berarti bapak sedidik, bapak sedang tidur. Bapak sedang tidur. Mm-hmm. Bapak nembe sare. Bapak okay. Nembe? Sare. Ah, mm. Saya mandi. Kulo siram. Masih do tak ngek duitku loh ini. Spesial duit seketewu suka mbak Tatin dito tak sak meneh. Ulangi. Oh, bapak nembe sare kulo siram. Piye? Kalau gula itu bukan siram. Kalau gula tetap adus. Adus. Pak Pung. Hah? Pak Pung. Pak Pung ini gocah balita. Ini udah kelas 6 SD. Adus iki ketoke luwih kasar lho.
Nembe Pak Pung, ulangi, Bapak sedang mandi, Bapak sedang tidur, saya mandi. Bapak nembe sare kula Pak Pung. Yeay, benar. Mangga, inje, sami-sami. Mau buat jajan apa aja? Aladek, mau dong ya. Wes, rasa ditututi. Pak dune ora. Tak go tuku cilok rasido, cah. Kok jan, kok le util 50.000 lho. Ya 50.000 iki ya. Lek golek nganti benjenjet mripate lho. Melek teko jam piro tekan esok. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ikhlas lillahi ta'ala. Sing utama kita ikut merayakan 44 tahun TWC. Muga-muga iki iso ngrembakake budaya. Wis ngelar wayang kaya ngene. Wah, masyarakat kabeh mlumpuk ning kene wis cetha semua itu bukan hanya untuk hura-hura tapi memang mau nguri-uri kabudayan. Buktine aku arep nyanyi nek iki masyarakate iso do nglanjutke tak apresiasi. Nyanyi apa kono? Nyanyi napa niki? Do iso ra ya, awas ya kok nek ra iso kok njaluk duwite. Seluku-seluku batok-batoke menyang Solo Pak Jentit wong mati yen obat yen urip tepuk tangan iki bukti kabeh sing nonton budaya iki kaya ngene iki aku nek ngene dhuwit 1000 ya ora ana dhuwit iki artine wong sing do ndelok kuwi ya budaya. Budaya. Ngono lho. Hebat kabeh lho. Apal karo lagu apa meneh? Hah? Wis sisi. Kowe sing apal. Ora apal aku. Aku ngerti lagu nggo kowe khusus. Mentok. Tak kandani. Angis sini. Ana. Enak. Ora nyambut terus mong lakumu gawe mentoke kaya sapa weh setuju kabeh titot tak kandhani apa tole gading ora sah melu-melu almarhum Kiseno ya. Lah aku ora melu-melu. Melu. Njuk dadi titot-titot. Lah mau piye lemune? Mentok-mentok kok titot-titot. Titot. Ra bener gading, kowe kan rada bodhek. Ora ya? Bodhek. Budhek. Aku wis ora bodhek. Wis ora bodhek. Tenane. Tenan. Tatin. Kowe mau mangkat jam piro? Ayo. Aku mangkat jam 7. Mangkat karo sapa? Karo Mbak Yiku. Nen. Kumat meneh. Mbak Tatin. Kowe mau mangkat jam piro? Jam 7. Karo sapa? Karo Mbak Yiku. Numpak apa? Numpak mobil. Ra krungu to, kandhane kaya bodhek. Bodhek. Ngeyel. Ora ya. Aku ora budhek ya, Mas. Budhek ora aku. Deng aku mau ngomong apa? Coba rek. Mbak Tatin. Eh, duit wis kepiye? Aku wae krungu lho, perasaanmu kepiye? Kowe mau piye? Perasaanmu kepiye? Aku gur ngono lho, iya. Ngono kandhane kowe coba gadang takono. Heeh. Arek kowe iki ketok banget. Ketok banget. Wah. Aku malah krungu dhewe. Orang katam, berlatih dulu. Orang. Apa-apa. Iki nganu paring panglipur ya Mbak Tatin. Mau napa mandutan? Apa pamundutane? Seko Pak. Putra Dikari. Putra Dikari. Kok yo nek bab duwe tok apal men sih? Ya apalah. Ya tak buka dulu. Ya. Dari Pak Putra Dikari Baladewa. Wah, iki nek wis kirim karo kanca-kanca iki mak ceting. Ngendi ya? Oh, ini dia. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu anak Mas Ki Gading Pawukir, terus Ki Gadang Prasetyo. Endi to? Sugeng dalu. Endi sa? Wulah mata. Matane sapa? Aku ora ngomong. Derek Mangayu Bagyo. Wilujeng dalu.
Ambalwarsa. Wow. Lah wis tak dutuke iki kata-kata sing ngendi ya sih? Tahu to. Rodo. Sesuk iki nganggo foto cocomoto. Kuwi kan akeh banget. Lah kowe iki tekan ngendi ra tok duduwi? Iki lho nggon kandel iki lho. Wilujeng Ambal Warsa. PT TWC Kaping 44. Mugi tansah sukses jaya salaminyo. Weruh. Lah genah mau kok. Lah kowe mau tok tunjuk dukono. Sugeng dalu. Wonten tali asih sekedhik 1,5 juta kagem sedulur warga laras. Matur sembah nuwun, Pak. Ya ampun, berkah barokah, Pak. Tunggu, Ibu. Amin. Nanya request lagunya Rengu, Mbak Elisa. Kadung Tresno, Mbak Tatin. Pokoknya tetap semangat, kompak, guyup rukun, solid warga laras seutuhnya. Amin. Amin. Ya. Sampun transfer tengene Mbak Elisa Urcar Salaso sak yuto mangatus 50.000 Bali engko nek diporo 30 kan 50.000 yo mbok engko wis mbok turah semono apa ora ngerti ya ya niki ngaturake napa ada yang request via Mak Cangek sama Yuli mbok enggak coba dicek dulu WA dereng wonten niki dereng wonten dereng wonten niki dereng. Ya, niki ngaturaken lagu setunggal mboko setunggal. Nggih. Sik napa riyen? Rengu riyen. Rengu. Nggih. Niki kula napa ditambahi sinden yang lain. Ayo. Agnes Agnes. Wah, Om Kes Batu. Agnes Agnes. Ayo Agnes maju. Yo, Agnes. Tambah Mbak Agnes. Kene. Lah jo meneng disepoti apa ora iki? Sepoti dong. Mak Cange. Disepoti. Oh ya. Asia Nanda Sari Nureng Tias. Yo. Yo. Mas Gading. Halo, Mbak Agnes. Semangat. Nggih, kula niku semangat terus. Lah iya kok gur dipandeng tok lho aku. Gading semangat ditunggoni ayang. Ditunggoni ayang. Iya. Ayang. Ayang duwe ayang adoh-adoh. Ayang atus 50? Eh. Ayang atus 50 utuh. Tuk. Utuk lha apa? Apa? Apa ya? Gak aku. Kok gak aku? Mbak Agnes, nah ini ada permintaan Rengu. Dieling-eling bawane. Yo. Kelingan ora? Insya Allah. Merah kelingan, tak cowok 10.000. Sekolah bagi mau lo, seket-seket. Mau kaya nek Mbak Elisa kok Rengu? Yo, ini kan dibagi-bagi, kita kerja bersama. Oh iya, aku tadi juga ada titipan. Apa? Dari Pak Heri saking Bali. Oh. Minta lagu, nopo. Caping Gunung. Oke. Dinyanyikan bersama-sama. Oh nggih, niku sae. Heeh, kuwi sik e. Iku dulu. Ya. Oh ya, Caping Gunung dulu ya. Oh nggih, Caping Gunung nggih. Caping Gunung dikumpulak swasanane, Mbak. Nggih. Rasane. Saben bengi cekelke ponis. Kok ngombang kok ngene-ngene tak cekelke teko kene. Lah ya engko ndak do keberbeken. Oh iya. Kuwi iki jenenge mic control. Hai? Apa? Mic control. Hah? Eh ora. Gau. Penguasaan. Penguasaan mic. Saiki wis iso ngono to. Ketake mbiyen durung. Control mic. Ketake mbiyen durung iso ngono wenes. Wes. Urung ya, biasane ya ngene iki terus. Heeh. Saiki wis iso. Wis apal, heeh. Kok wis apal? Lah ya making kuwi mau lho, making, making. Heeh, ya. Nyawa. Kok
lawas. Kowe bae mak. Yen memajang mung karo janur kuning janur kuning. Pas kompak. Pas. Wayang karo jengglengan, gamelan pas. Masuk. Masuk. Upper mic. Ayo Tin. Yo Mbak Tatin. Yo. Aku. Ora meng meneng wae. Ijane do sentimen ora aku apa ya? Kok deman. Iya hooh. Sabar ya. Kam. Wapik tenan suarane pancen. Urang. Jos. Urang sida lagi kem, lagi kem. Lagi kem. Kem. Kembang wae. Watahan. Guna. Tadi so apa-apa nek pasti kepenak. Apa pasti penak. Kaya to blangkon surja blangkon. Ngene aduk ngono. Sapa? Dewi lho mriku lho. Mbak Lisa yo kentenan. Kok mong sak larik. Loro loro. Loro. Siji apa loro? Loro. Loro apa telu? Petung men sih. Loro apa telu? Ya wis aku kabeh wae ya. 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 Ora masa aku dhewe sentimen tenan kok jenen. Piye kamu? Wah, apik tenan pancenan suarane. Kosek ta urung? Rum. Pacitan. Sarabi. Yo. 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 Nes, nek perang yo aja langsung nusuk. Ngene sik lho, Ron. Pemanasan sik. Coba, coba sik bener, cara garingan, cara garingan. Slomo seneh Rono. Ah. Alon. Yo. Rono. Iya to jare perang joget. Kowe arep perang karo joget. Perang mulet. Lah iya kan kanggo apa? Ben apik. Rono. Terus tanganmu tak cekel. Cep, kemana ada Rono? Tak pe. Lah muter ki Rono. Malah gak kepiye. Terus kowe tak joroke nil. Ibu, ora urung-urung kok. Lah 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 lah. Mau dingeneke wae ndloson. Malah delok. Main tenan nek sing jenenge kan hayati. Lek tipu ngono kuwi sesuk ya nek. Iya. Arep ditututi. Arep ditamani Mas Kiswan lho. Rasah. Kuwi. Pacitan. Kok pacitan meneh? Wes ya. Wes pacitan. Kok seneng banget karo pacitan kok. Ya karang ya iki akeh banget e pacitan. Aduh. Elisa, nek ngantuk turu sah. Kok ayo terus pacitan terus bodoh. Ayo bubuk wes. Ayo bubuk ya. Panas udan. Ayo mas janji ne kepiye. Jangan sok-sok jam mepet-mepet. Gandeng sinden buri bardol nutisan dadine ayo parian parian nggih parian sekok
kono. Sing paling heritage. Aku ora melu-melu. Ibu wis mlorok-mlorok aku mati. Seneng lho ibu. Aku gak mati sih. Kon parian langsung. Ayo. Elisa lu eh. Koe. Parian riyen iki, Mbak. Hah? Parian riyen. Lah iya. Bos kok sing paling kono sing paling kurba kala. TWC. Ndomake TWC. Kok paling kurba kala. Lah kowe iki lak melu candi. Heritage ku. Lahir melu candi. Peninggalan. Ibu siap, Bu? Dereng siap. Durung siap e, kono sike. Oh iya. Dalange kae gadeng. Burine C, TWC. TWC. Ambal warso ping 44. Ayo Jo, dilek sik ya. Dilek sik. Oriza. Aki mangan timun aku enak-enak mangan timun parian. Iya. Ah, tapi aku mau yang jajal kok timune. Iso dipangan. Anu kriyak-kriyak gitu ya. Enak tambah. Enak, rada ana asine-asine. Soale masih enom. Iya. Jadi enak. Aja dicokot. Lah terus dipiyeke? Aku siap. Wah, siap. Aduh Bu, ora soalnya kok ndak dibedhek liyane. Ndak malah dadi ra entuk. Ndak kentekan kata-kata. Lah ya ora entuk padha soalnya. Iki mangga Bu. Ibu sik. Sing purbakala rek sik. Purbakala. Gading. Nggih. Aja nyeleket ya kowe suarane. Nggih. Purbakala. Ben koncone Roro Jonggrang. Ha iya. Kanca dolan. Ya nek saiki iki penyebutane fosil. Nek ra dalang wis tak antil. Ning toko rame. Toko rame. Tuku sirsat. Wae. Kok kleru. Kleru. Iya. Orang apa-apa Bu? Orang apa-apa? Ya, ning Malioboro. Tuku sirsat. Nggih. Sugeng ambal warsa. TTJ apa? Apa? TWC. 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 Ingkang kaping sekawan likur. Sekawan likur. Ora, ingkang kaping 44. 44. Kawan dosa papat. Ya maklum. Nggih, pon bener iki ya. Sapa nang? Ayo dipilih, Deng, apa gadang ya? Ayo kowe. Dipilih. Jajare? Jajare. Wahyu. Wahyu eh urut ben lewi kan. Oh, terus terain to padha. Mangan sate. Mangan sate. Sate, sate kere. Enak. Terus. Donga kanggo TWC. Mugi tambah gayeng pengunjunge. Amin. Masyuk. Bundari. Mae. Apa iki aku? Ajan aku mumet aku. Sopo ayo? Ayo. Serapopo selain mangan terus. Ayo Mbak Neti. Ngunduh pace. Duh pace. Karo sukun. Mugi warga TWC tansah guyub rukun. Amin. Pokoknya ngarepe C terus apa? Ini ya aja warga padake bersih desa. Ya apa karyawan ngono ya. Apa-apa le mikir wis mumet. Yo, jajare, yuk, ayo. Ayo, mas kiri. Saudara kembaran. Ana wewe. Wuh, ada durung-durung. Adora. Wes wewe. Ana wewe. Seneng karo wiyoga. Wah, saya ngerebab mulu kan. Berarti ngerebab wewe. Reku aku, rayo. Kita marahin ini. Sabar ke gundulmu. Mugi TWC saya ngrembaka. Amin. Benar. Ayo jajare Mbak Ika. Ini lompat loro. Ayo monggo Mbak.
Aku tau iki. Ayo U. Sapa kuwi? I U. Aduh apa ya? Turu mengkurap. Wah, iki. Si, seneng. Mengkurap. Seneng. Sabar yuk, sabar yuk. Karo wiyogeng. Waduh. Baleni ya. Iya. Turu mengkurap. Bar kuwi mlumah. Wah. Ngulak-walik. Ulang tahun TWC tahun ngarep. Nanggap WL meneh. Amin. Ayo sah. Wis dilek karo Riza. Wis dilek karo. Kagol aku wis kesusu ngelek timun rasido. Ora apa-apa ya, sah. Apa-apa jelek lali aku. Yo. Tuku CWT. CWT ki apa? Apa? CWT ki apa? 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 Ayo kene ki teko. Bisa gulung. Apa cek? CWT ki apa? Apa? Sing tanggo Mbak Tatin. Apa? Kowe nganggo ora. Apa tak aku ra kowe? CWT mau lho. Mbak Agnes nganggo ora. CWT ki apa Mbak? Mbok dijelaske. Ceriawaton Trenggines. Ceriawaton Trenggines. Ngono. Lah ngono. Ketoke udu. Tapi kok dituku, Sah? Kok ngono kok iso dituku? Dijelaske lho iki. Dijelaske kudu. Ya intine sing dienggo ibu-ibu. Hah? Hah? Beda rek, beda jenenge to, Mbak? Ngono do gelut to arepmu. Oriza rian wae lah gara-gara mangan timun ngijan. Nah, kok liyane kuwi? Rasido, rasido. Liyane kuwi. Liyane. Beli buah pace. Pace wis mau pace. Pace wis. Pace wis. Apa ya? Matane. Penontone lho apa? Yo. Pace wis. Ayo. Beli tempe. Pare. Ya. Tempe surung. Tempe. Surung. Beli tempe. Belinya 5. Semoga PT TWC selalu berbudaya. Amin. Ayo Mbak Tatin. Yo. Aku sing angel dhewe iki kok sing kene wis kabeh. Ya berarti kowe sing nes, kowe sing nes. Piye to? Kan ning kono sik Mbak Tatin. Ora ya. Kok aku ketmu entuk terus. Heeh, lah wong ning kono urut. Ora kowe sing. Urut, urut. Urut apa? Urut kok kono. Apa sing Kulon Progo? Oh iya. Apa sing urung mau? Anu. Hah? PTKT. Oh. Ah. Cacae telu. Oh. Maju iki engko tak aneh. Ora. Ora maju terus. Kagem PTTWC. Semoga bersatu. Sukses selalu. Oh, amin. Diganggu terus kamu tuh ya. Tak kempet sisan kok. Iya. Apa eno? Ah. Kene rene. Kono sing rene. Tenan apa piye? Ora aja, aja wedi aku iki. Mak prindinge. Kempet tenan ya. Kempet. Ayo kowe. Ayo Nes. Aku neng kene. Alah. Kore arep muni aku neng kene. Aku neng kene. Aku neng kene. Arep tuku CWT iki mah. Piye, baleni? Aku neng kene. Nah, ngono kuwi ya mah apik ya bakul kacang ngono kae lho. Ndang yo. Kowe neng kono. Ayo manut ta. Lah yo penak to. Ngrembaka, ngrembaka. Ra. Apa? Bagyo mulya. Duk. Sik to. Tetep jaya. Duk. Jaya salaminyo. Ra. Panjang yoswa. Sang Harjo. Mugi PTT WC. TWC. Saya Kuncoro. Oh, amin. Kuncoro. Kok kaya Solikin tau suwi-suwi. Kuncoro. Ah.
Kuncoro. Ndaluk didetek. Kurang Mbak Elisa. Aku. Entek iki bisa entek. Entek kari dhewe. Yoga ra komanan iki yoga. Lho. Pasane piyoga ndelok wae wis. Iya. Anu, anu, sik. Anu. Anu, anu. Matane pece. Anu kun cepat. Apa cepat anu ki? Anu ki 1000 mata lho iki. Perlu dijelaske. Aku ngerti lho sing iso cepat ki sing endi? Apa? Ya kono kuwi. Ora iki jarum, jarum. Bulu mata, bulu mata. Bulu mata. Anu kun cepat. Kaya anu to ya sasa. Anu iki marake berbagai macam mari traveling ya. Apa ta? Ya wis jarum. Ya. Jarum kun cepat. Keto anu nih. Oh, anu meneh. Anu meneh. Lah bab anu wong Jawa ki sithik-sithik anu kok. Dadi ya aku nganggo anu wae. Anu kan banyak arti. Dadi ya ora apa-apa ben banyak arti. Iya yes, sakaremu. Sak metumu wis. Selamat ulang tahun PT TWC kaping 44. Terus muga-muga hanjayeng bawana lan bisa ngarum ke negarane. Wah, dawa iki. Dawa dhewe. Ya dawa, kan aku gonge. Yo. Panas udan. Iki. Ayo Nes. Maju arah aku terus. Iki lagi kena nganu lho virus solikin lho kuwi. Ben ra apa-apa malah nano. Ayo coba. Men padha. Mah apik kok.